Bandara terus kayung yo. Itu mbek 50 menembe nang kene konek 200 nyong gudul nganak. Sumpah apa? Ye, bisa tinggi lho ngopo. Asal ana sing 200 syarat gue orang menggatakan pol dhuwur awas. Asal 200 nyong gudul nganan dhuwur. Konek 500 nyong nganang-anang prembet kaya tekek. 1.500.000 tiba ndak sini. Saya ilang. Onyot kowe. Ana lengger langan ndase. Copot tang Tuli dhuwur. kowe wingi nyong ditetek sikile ya karo ndase sisan tanggung apa sih. Bandara terus kayong yon selendang kuning kang saking wukir Inumi men logro. burung lagi digodhogna banyu Nggo nyiram kowe apa? ae gawe kopi kae Ngembeduli kowe. tremose tae sih tapi kena gula karo kopine urung gudul maning oh. Ya disiarna. Pola anu gulane 3 kilo kopi teh wet kopi kumpulaken wingi Pak Adi sarundi Kakean lah. swara kurang permohono ning wasesa ngongro Dipoto jemerem kae. angungro marang bendoro Sing suwe temen kan jepret-jepret. syuting Hah? Oh video ngomong ya. sang ayu bicar ngincang ngake halis terus tresno sesi Monggo Pak mriki nderek berkahi. Monggo Pak sinten? Mriki lah mumpung tesih hangat. sardan Bar sering. Monggo. Lebih peci
joget kene. Ngompong. Bayar kucengkang. Nang apa? Kiki sering mungkin. Ora apa. Ya sekali-kali anak sinden kelumah kayak lagi nyanyi gue. Sing penting aja lambene sing kecantel Ya ya. iya. Lambene ya iso nembang kok. Ya gelem jedir. Uripan aku